Hari saking tebih. Nah, menika 0495. Nggih, monggo. Alhamdulillah. 0495. Nggih, amit. Nggih. Nggih. Lajeng 0002 Wandi gitu iki. Mau bar cerita ae. Nggih, monggo 0002. Nah, pundi? Nggih, nomor loro. Nomor kalih nggih 0002. Oleh ke melayu. Iya. Wis, Mbah. Anune kurang satu ambil. Penjikone liya. Penjikone liya. Jikone liya. Ya, jikone. Ambil satu. Mbak aja disuwek. Kena mati kulon. Nggih, salajengipun ingkang nomor gangsal nggih menika 0248. 0248. Semonggo dumateng Bapak Ibu Kang Mas Mbak sedaya ingkang kagungan nomor 0248. Nggih, wonten 0248. Wonten nggih, monggo. Nah, matur nuwun. Nggih, salajengipun kangge nyingkat wekdal monggo nika gangsal malih niki. Nah, nggih, matur nuwun Mas nggih. Mugi berkah. Nggo. Janenge nggih gangsal malih, nggih sabar nyebar godhongkara, sabar sauntara. Nggih. Nggih semida malih dumateng warga masyarakat Dusun Sumbragung ingkang tasih wonten dalem, monggo kula aturi tindak ing dalempun Bapak kami tuwa mriksani pagelaran nggih Ringgit Purwa Sedalu Senatas. Mengke panjenengan sami badhe dibur kalih warga atau utawi kru ugi kerawitan Satrio Wasis pimpinan Mas Pir Kendang. Monggo ya waduh men jiko ngubeng ning bedah. Nggih sampun kapendhet nggih apa undanganipun gangsal malih nggih menika badhe kula waosaken nggih 0314 monggo menika jam dinding. Nah niku mungkin nek kegeden dijolne jam tangan nggih. Nggih monggo 0314 monggo ingkang kagungan nomor undian 0314 monggo enggal-enggal kemawon. Wonten? Wonten? Oh alah. Ya keri-keri bentuk hadiah utama. Nggih semida malih 0314 mboten wonten nggih. Kula hitung 3 kalih setunggal. Angus niki kula wangsulne malih gantos nomor. Salajengipun 0385. 0385. Monggo dumateng ibu-ibu utawi warga sedaya kemawon ingkang kagungan nomor 0385. Mboten wonten? Wonten. Oh nggih, monggo Mas. Oh nggih.
Monggo. Ya.